Jayanggoda. Beda kelawan padatan. Eneng pagelaran njaba lakumu sumengka kaya doyak-oyak. Ora jenjem polatanmu. Eneng apa? Apa kowe kedukan kelawan ingkang sinuwun? Apa pancen kowe antuk dukane Kanjeng Sinuwun? Yen pancen kowe kadukan kelawan ingkang sinuwun, dosamu apa, luputmu apa, Jayanggoda? Paman Patihanila. Piye? Muragake cacaten aku iki kurang apa? Aku kurang piye? Anggonku suwita nang ngersaning Sri Rama Wijaya. Upamane diukur bab perkara kasektenku, apa kira-kira isih kurang kasektene Jayanggoda? Jayanggoda, piye paman? Kasekten kuwi ora kasat netra ora iso disawang. Kasekten kuwi to sing balung wuleting kulit ora mung kuwi tok. Nadyan to duweni to sing balung wuleting kulit yen to ora dikanteni ati kang suci, tangeh lamun kasekten mau bakal awet. Ora. Kowe kok duwe tembung kaya mengkono kuwi sababe apa? Srik rasane atiku. Rumangsa dikilani dadaku kelawan Kakang Anoman. Lho. Kusik. Ana perkara kudu perkara nalar dirembuk kanthi becik. Kok mengkono ki sababe apa? Coba to. Panjenengan ingkang sinuwun nimbali kelawan Paman Narpati Sugriwa mundhut tetimbangan. Munggo sapa prayogane duta ingkang kautus marang negara Ngalengka nitisake Rekyan Warasinta ya garwane Kanjeng Sinuwun Kang Cinidra Duratmaka Kangaran Prabu Rahwana ya Dasamuka. Lah mongko Paman Narpati Sugriwa kuwi mau wis matur prayogi kula aturi dawuh kelawan pulunan kula pun Jayanggoda. Kula kinten menika sampun saged badhe ngrampungi damel. Panjenengane ingkang sinuwun isih legek penggali. Sakwise mengkono dangu kelawan Paman Narpati Sugriwa. Ing jaba kae kabeh para wanara padha gegladen kridane ngayuda. Kok eneng kethek putih sing mandhegane kae kethek putih kae sapa? Paman Sugriwa ya matur, oh menika Anoman, menika nggih pulunan kula sami kaliyan Jayanggoda. Kakang Narpati ingsun kok kepranan. Coba Anoman timbalana mrene. Lah usanane Kanjeng Paman Narpati Sugriwa nimbali kelawan Kakang Anoman. Sidane sing ditetepake dadi dutaning Sri Rama kuwi mau Kakang Anoman ora sida aku. Serik rasane atiku. Lho, kusik to, mengko dhisik. Lah iki klera-klerune ning kene iki. Lah saiki iki upamane lho iki. Ning tak jaluk kowe kudu merdika rasane atimu. Ya piye paman? Yen saiki sinuwun Sri Rama ora sida netepake kowe dadi duta kok pilih Senggana pilih Anoman. Kowe iki aja ngluputke sapa-sapa, kowe iki ya ngluputno awakmu dhewe tlusuren. Kok nganti kowe kalah karo Anoman iki sebabe apa? Ngono kuwi kudune kowe krasa atimu. Ora kok nuwuhake rasa serik. Kuwi ora prayoga. Sebab iki ana jroning kulawarga. Yen nganti kowe lawan Anoman padha pasulayan. Padha-padha trah ngagrastina. Trahe Sang Reksi Gutama. Anoman kuwi ya kakangmu sedulur nak dulur.
upamane to sing diduta mau si Anoman rak ya ora apa-apa. Ning nyatane panjenengane Sinuwun kuwi mau ketoke kuwi mau ya wis mriksani karo aku. Perkara wong nyawang iku ora kena dienggo ukuran. Wis saiki ngono wae. Paman Anila anggene Wisakarmaja lawan kowe wanara kabeh wae tak jaluk piyantunen aku. Karepmu dina iki aku bakal murba lawan Kakang Anoman. Serik yen aku kalah karo Kakang Anoman. We lah ra iso aku nang ngono iki. Aku aja mbok gebyah-uyah padha asine. Iku rak perkaramu kowe karo Anoman. Rampung ana dhewe. Kok aja ngembet-embet daging waras. Yen kaya ngono caramu, wah kurang prayoga. Para wanara, mundur wae, mundur sik, mundur. Ben dirampungi dhewe Jayagada iki. Den samya marsudeng budi weweka dipun waspaos aja dumeh bisa muwut yen tan pantes ugi senadyan mung sakecap yen tan pantes pernah ira Kakang Anoman apa Yayi Jayagada mandheg dhisik kowe aja gedhe sirahmu leleng pacakmu dupeh wis pinitaya dening Sri Rama Wijaya lho Yayi Jayagada kadangipun Kakang Yayi kok wuwusmu ora kepenak. Eneng apa Jayagada? Eneng apa? Ora susah dadak kowe takon. Mesthine wis krasa atimu. Kowe ngerti ora? Sejatine sing diutus minangka dadi dutaning Sri Rama marang negara Ngalengka kuwi aku. Kuwi saka ature Paman Narpati Sugriwa. Kowe isih ana njaba kowe gegladen karo kabeh para wanara. Mesti kowe ning njaba, mesti kowe umuk, mesti kowe pamer. Nganti Sri Rama kepranan penggalihe. Wusanane nimbali kowe ora sida aku sing dadi duta. Sidane kowe Kakang Anoman. Aduh adikku adikku. Kok cupet menalarmu to Jayagada. Kowe kuwi kadangku kang dak tresnani. Isih kulit dagingku tenan sedulurku kenyer-kenyer kok dadi cethek menalarmu kok cupet temen budimu Yayi wong dadi duta kuwi nyatane ya ora gampang Sri Rama dawuh karo pun Kakang iki medine wis dipenggalih kanthi wening dipetung kanthi ganep muka yen ora ngerti ya sapa sejatine Sri Rama Wijaya. Mula kang saka iku Yayi wis siadi wae tak jaluk. Dina iki kowe rumeksa negara Pancawati reksanen Sinuwun Sri Rama Wijaya. Lan bacutna nggone gegladen para wanara. Gegladen ulah kridane ngayuda suriyipun Kakang siadi. Pun Kakang tak ngestake dawuh pangandikan ingkang sinuwun. Aku tak lumawat marang negara Ngalengka. Ora bisa.
Ora gampang kaya mengkono kuwi. Banjur karepmu kepiye? Aku percaya yen to kuwi sekti mandraguna, aku percaya yen to pancen kowe dutane Sri Rama. Nanging aku bakal tak jajal kaprawiranmu. Yen to pancen kowe bisa ngembari kridane Jayanggada. Wis aku trimo kalah. Nanging yen to nganti kowe kalah karo aku. Kowe kudu ngrumangsani kekuranganmu. Oh ngono karepmu. Ya. Iki sing golek jalaran sing golek dadakan iku kowe Jayanggada. Aku iki moh derdah madyane Rowang. Kabeh kanca Rowangku para kadang wanara iki tak jak mukti bareng mati bareng labuh labet kelawan Sri Rama Wijaya. Kowe ngerti sapa Sri Rama Wijaya? Titise Sanjang Bathara Wisnu kang jurandum kabagyan bejo kemayangan. Aku kowe kabeh lan para wanara kinayoman karo panjenengane. Mbok ya ayo disengkuyung bareng-bareng anggone ngetokake dharma bekti ora kudu dadi duta. Diperang-perang kowe keriyo ning negara ngreksa katentreman, aku tak lumaku marang negara ngalem. Was, rembug manis. Ngecomang nyalemong mejang kaya dalang. Kakang Kanoman. Kepiye? Waja wigati kowe wani apa ora karo aku? Oh iya, Jayanggada yen karepmu mengkono ya ayo coban-coban. Tak teter kaya ngopo padha-padha trah ngagrastina. Kowe putrane Kanjeng Paman Subali, aku putrane Kanjeng Ibu Dewi Anjani. Endi sing luwih digdaya? Ya, ayo cobanen kene atiku. Cumangkah anggro trum-trum karindu bumi gonceng